Oke, terima kasih matur sembanuwun buat artis pendukung atau sinetron pendukung Brontosena di malam hari ini, sangat luar biasa. Kamu siapa? Kamu kalau siapa, turun sana, jangan naik sini. Aku penyanyi juga. Reng, penyanyi kok kayak gini, sudah turun sana loh, sana. Itu loh, ada temannya di sana. Jadi bagian apa itu, Reng? Bagian apa? Wah, ya ucah, orang gena juga, orang-orang muda. Ya kan? Berarti, gue seneng. Seneng bisa jarang kita si jingi, seneng ya? Rangga. Ya ngono, ora apa-apa. Bene, lho ngomong tuwa wis adus kringet kan mulai aman sampai bengi lho. Ya baru teko. Iya. Aku wis izin bali. Bali aku teko bengi ora apa-apa ya. Iya ora apa-apa, Nduk. Izine tak ora ning. Tapi iki yo bocah iki bocah luar biasa lho, Mas. Lah kok iso? Bocah iki multi talenta. Lho iso apa ae kok nyanyi pinter. Oh, nyanyi pinter. Pembalap yo oke. Balapan koyo Rossi yo. Bisnis yo oke. Bisnis. Wah, jan luar biasa. Mati. Selamat malam Segendaluna. Selamat malam kembali. Ketemu lagi kita. Alhamdulillah. Tadi malam kita ketemu di Sepaku Semoy, kalau enggak salah ya. Alhamdulillah malam ini kita dipertemukan kembali di daerah Giri Mukti. Patung. Sebelumnya saya mau mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat. Makasih. Loh. Kanggo sapa toh? Mbakku tersayang sama oh, Mas. Oh, kukira. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Mudah-mudahan kamu cepat ketularan gitu. Amin. Tak dengake bareng-bareng ya. Iki lagune apa? Nyuwun karo Mas Agus. Ya. Mas Ioan rene sik Mas, kene. Iki penake ku ben rata, Mas. Iki sekalian iki Mas, iki awak dhewe ya krawan saka Bos Family, heeh, Sugeng Dalu. Wis eling ta? Isik aku. Jadi Mas, Mas ya gorsane ning aku ndanane sumpah waktu ning jalanan kono aku lali tenan. Ayo lho sapa ya? Oh, jebule bos kae to akeh ngono bar. Ya, iki sekalian Mas dibareki karo para tamu sapa sing diundangke kene monggo. Buat juragan beras yang dari Tambong dipersiapkan, habis ini dipersilakan untuk naik ke atas pentas. Yeah.
tepung kanji. Tepung kanji ini wis dadi ayam kripsi. Sikilmu nyak goreng. Kak popo. Ora popo. Lah iki kan wis tak latih ilmu kebal mosok pangkasih tembus. Lah ya kleru mangane, Mas. Ya, lah kowe tak kongen mangan dulu sing kepangan apane? Kepangan bruto. Ya bener. Nah, kula saka kuwi. Kene nek gawe ora iki. Ora. Lanjut iki. Weh, dia, Mas. Semangat tenan lan nek penyanyi kaya ngene iki, Mas. Tenan kok ya. Heeh. Heeh. Hei, sik. Iki saiki diceluk nek penyanyine. Waduh, dibarengi karo dibarengi. Oh, mangke mari niki nggih. Oh, heeh. Penyanyi loro mari ngono dibagi wektune ya, Mas. Agem para tamu. Yo dipersilakan buat. Sing iki. Oh, ngono. Ya ajak sing iki. Monggo Bunda, atur ajemenan. Heeh. Lho, ya iki perlu aja mas ngeran. Perlu kenalan karo dulur-dulur kene. Iya, bener. Heeh. Mergo adoh saka Bontang rene. Saka Bontang, bener. Nggih, Mas Gareng. Sugeng tetembangan kali kula Bu Pipin saking Bontang. Ibu Pipin saking Bontang. Nyuwun sewu. Ha kuwi kan saking pundi? Jawinipun Jawino Malang. Malang. Nggih. Daerah Batu nggih. Nggih. Oh, leres. Leres e? Ya ketok omongane kuwi lho. Kaya ngono biasa iki. Kok atas. Ibu roti. Nggih, moga badhe ngaturaken apa menika. Nggih, mantun sigra-sigra sak menika langgam mawon nggih ngimpi. Waduh. Nggih. Mawi bawa mboten-mboten usah bawa nggih, langsung ke mawon. Oh, nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, ngimpi iki pinaka lagu pepiling kanggo manten sak kloron kan ya. Nggih, bisa dinapa-napa. Amin. Tenang, moga-moga keluargane diberkahi karo Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih, monggo ngimpi. Lho diarani pikun ora gelem. Ora ya jenenge. Mantep kok ya. Ah eling kok ora ngono kuwi kok ya. Lah nggih. Sripat, sripit niku ta? Nggih, Mas Gareng. Nggih. Tenang kok Ibu Pipin. Monggo menawi tindak dateng Bontang pinarak tendalem kula. Wah, lah niku sing kula arep-arep pas mulai siang mawe. Batin aku ya ngamper-ngamper ke Allah. Jenengan mboten ngamperaken kula. Iku marai. Lah kula adoh nggone malah adoh kula timbang jenengan kok ya. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, sampun kepanggih ten mriki. Alhamdulillah. Oh,
buatan campur sari kados ngaten menika nggih. Wayang nggih nate. Nggih nate termasuk wis kulino nyinden. Pun nate nyindeni wong mati napa dereng? Kok tak pertanyaanmu iki lho rek iki lho. Wong mati kok disindeni? Lho bojoku kalau Mas, nek wong mati nyim disindeni yo. Tak tangi. Ora kok kok mento-mento yo. Oh alah. Arek. Yo. Terus Ibu
Pipit. Pipit. Mas. Dari Bontang. Mas, muga-muga neng kono lek panjenengane iki nguri-nguri budaya Jawa iso nduweke generasi sing suarane kaya panjenengane, Mas. Masuk. Ya rek, gitu waktune rek. Kita enggak usah banyak ceramah. Ya, betul. Engko esok sampai pemikiran pedote kayak banyu mili tenang gak ya ya enggak sakar bisa yuk yuk Yeah.
matur sembah nuwun, Nduk. Malah jangan kayak ngene kalau Mas Tandang gaene bocah balik papan ngidap-ngidapi. Gara-gara iso turu. Malah ki iso elek awan kayak ngono. Nek awan kayak ngono. Lah bosan bengi delon. Maca kayak ngene kayak bocah sih ya. Berubah ya. Bocah edan. Ayo, nak ya, ya, ya. Coba disenggol-senggol disek dulur-dulur. Kayak kesempatan bapak nawang, kok gelap duet karo penyanyi ini. Oh, kaya gilirannya sih Mbah Gali, ya. Oh iya, ini mau